Selamat malam. Suasana alon-alon akumu. Alon-alon anak emang jog-jog. Melaku cepet-cepet ya menggabung dia. Nang teko nggone kok. Ini suasana di malam hari perdesaan, suasana kampung. Nah, tempatnya Ini kijane dalan cus ya. Ya, emang jalan nih yang Di aspal. yang itu batang anu, yang sendang di sini. Oh iya. Lewatkan gini ya. Loh, di samiti enek jopo. Ndi wong e? Jopo mlebu kiwe. Nah, suasana kampung malam hari begini, guys. Tempatnya. De, Tuh. mbok dene ndi? Oh, Nah, Mami, heeh. rono ya. Teko pitik kok, kondi pitik cilik-cilik, Dek. Tak ngene kok. Apa? Oh iya. Nggih. Aja. Nanti melu iya. Suweke bareng. Disuwak ini. Wih. Apa? Desuti. De. Assalamualaikum. Ini Desuti turu, Pak. Pun de pitik, De. Cilik-cilik. Ya pitik cilik-cilik tak ingune kok, enek-enek. Karo Pai. Maksudnya jika sesuk ora apa-apa. Ya ini turu. Dan nanti itu mah. Oh. Mayu mam. Saya kan apa kok? Nek piro enek wong 4 dulu. Sik mbok ben melek sik. Enek ora piro? Cilik-cilik ora apa-apa, sepenting urip ngono. Lelu lagi lho. Lah melek ora to. Nggih. Lho. Harga, De. Enak, De? Ya delok, De, delok tok. Heeh. Enak piro? Ayo, De. Tak tukune. Tak tukune. Saya tak tukune. Piro, De? Anake sekepel-kepel kae lho, De. Oh, lagi netes. Lah anake piro sik rada gedhe ngono? Enak ra? Ora eneng. Ora eneng kok, Pak. Ora enek. Ora ya wis. Ora mulih ane. Lah iya. Ya wis. Sing rong kepel-kepel ngene santai ku duwe to? Ora enek, ora enek. Oh. Iya. Yo wis nak nih. Ya Suti. Yo wis ya. Heeh, ya. Mulai deh. Urung gede. Urung gede cek netes kok. Cek netes, cek cilik berarti. Oh, padha ngene. Angger ngene dhewe kene papat kae. Ora duwe kok, Dik. Lah jare netes. Cek sak kepel-kepel ngono gene jare Desuti. Hah? Oh, nek urip lah lagi netes. Iya, sering ben sekepel-kepel kan urip to. Lah iya, rene no Desuti. Enggak, Dek.
Iki to gundul melu rene ya. Ya Allah gitu no. Ya apa iki? Dong pandan. Oke men, oh andek banyu. Nggih kudu nek kene terus nyirami nek kene, Mas. Heeh. Dadi subur pandane. Wangi ambune. Entah. Iki pasti gawe gulokan apa yo? Bubur. Heeh, bubur Bubur terusan terus kembang wong sing anu kae nggih apa? Nang Jakarta sapa kae? Adol apa jenenge, Mak? kembang setaman yo no. Adol apa to Amor jenenge? kembang yo. Windu sing dibekam iki lho. Ora nggo ngono kuwi yang. Oh yo anu, dawa to. Cendol to. Sendel ora nggo ngono kuwi. Udu godhonge ngono kuwi. Beda. Beda. Apa jenenge? Cendol. Oh, Cincau to. cinco. Cincau yo beda godhonge ngono kuwi. Oh, beda ta? Yo ning kayak campuran kuwi ben wangi. Wis didol ngene wong amor kembang ngono kan. Yo dong pandan ngono kuwi. Ya bagus ku tuh. Dimasak ya ngono ya. Dan pandang. Dan pandan cemplung ketok wis wangi. Bubuk, Mak. Oh iya, ngejak mlaku bubuk. Cok mlaku kuwi kesel. Kan goyang-goyang makanya tumpaknya mobil kan turu toh. Oh, sorono kuwi ijone lunyu lho, Mak. Heeh. Lha lu wetenge nyampe kupluk-kupluk. Lowit merica iki. Endi? Wah, tak didol. Iki ta? Iki lho. Endi? Oh. Iki merica kuwi. Sing cilik nyandel iki. Heeh, iki lho. Oh, kuwi Iya, ta. kayak suro. Tapi Oh, merica. daun sirih, Mak. Iya, wit merica ndek ingi wae tak pedes merica. Oh, tapi kok daun sirih ya? Merica iki bulet-bulet ngono wae. Daun sirih tapi gak daun sirih. Dan ciri kan rada lebar saiki ya. Mbah turune ini gini. Itu ini dhewe sik padang ini dhewe tok. Peteng-petengi dia peteng-peteng. Dadi nggone nek ngene kan padang kalau jan sitok kasih ndek kono, Pak. Heeh. Kabel didawokne neh rono siji kas. Awas sembleng-bleng. Ora guyu aku peduk karo Zakir ini. Tak pateni lah kok malah ra dalan. Apa nih? Ndek kapan iki lho, Bu? Lampu ta? Heeh. Numpak mobil kan, numpak motor. Pateni Dik, mlebu ki adik aku. Wah, Dik ra ketok, Dik. Mama iku tunggu yu. Dalane lurus terus. Marek ya. Tapi cetek-cetek lampu nyala. Lho yang nih arek Iya, Di- kangkung. tugel. Kangkung tuku dicablok eneh. Bae tanduran sing dhisik mati kali. Anu entek Dik. Wis nek kelinci. Angel kok kayak sing tukuan wae ora banyu tok ora iso urip, Pak. Kudu banyu terus kok. Mbok cemplung kene nggon gelas ngono malah kayak banyu ngono malah urip bae. Malahan. Heeh. Banyu terus ya kudune ya. Apa anu nih Pak tisu nih tau Pak? Heeh, sik. Harga anu sapa muli nek gak anu dadel-dadel. Kayak enak piteke. Hah? Hah? Kok iso? Cincin apa? Lah ning ngendi? Lah ndelok ora dienggo rek. Kok dicopot? Ning tangan gak enak. Ayo golek isih coba. Adus ning endi? Kamar mandi. Belum baratus kok. Masuk cincin iso copot? Lah mosok ning tangan iso copot sekali. Kendor kali. Gak enak piteke. Gelek ana cincin Mbak jeblok ya. Cincin Mbak jeblok. Kali ning iso anu coba gerah. Gak enak ih. Lah mbok lho kuwi. Kuwi ono nggis. Ning kamare Febi. Enak. Ora ning kamare Febi mau. Bocahe. Anak kanang tenan, Bu. Anak kok cantik tenan, Bu. Barano pitik. Selau. Enak. Kayak enak-enak aja netes kok. Oh, ini pasar. Mbah.
Paling 15.000 ya. Kok iso jeblok to anu kendor Oh, berarti. ning pangan kok iso jeblok. Oh, ya. Mak, Apa tuh? Oh, iya. Tinggal mari Febi tinggal luluran. kok lan jeblok nang omah lho. Nang kamare kali nggo. Lah kendor ya ngono kuwi ya. 5 juta. Warnanya putih apa? Putih. Berarti jebloke kapan ngono paling wi? Lagi kelingan paling. Aku lagi bantuin. Iya. Kan kemana lagi kan, Pak? Ngono ki juga ramune ta ngene. Engko copot lali ndok kok. Oh, wis dianu kene. Coba nang mobil buka nang mobil dibuka coba nek kelet-keletan ngono. Ngono ki nek manu mak kluntinge jeglok. Cincinnya Mbak hilang. Cincinnya kan cilik. Coba nih Mbak mandi. Gelak ana, Dek.